Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mas Bowo. Sareng. Semangat selalu Mas Nggih, Bowo. amin. Alhamdulillah. Ketok kerasan sampean teng mriki. Wah, nggih ta. Tau mah dhewe. Dudul yo bebrayan teng Nggih. mriki. Nalureke almarhum bapak yo Mas. Nggih. Alhamdulillah bentangan. Nggih. Tondo tresnane lho Mas nganti goro-goro sing mriksani taksih keparang lenggah jenjem jenak sedayanipun. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Bentangan. Luar biasa, hebat nonton wayang ini iki semene katahe. Ndadekke semangate dalang, Mas. Umpama aku dalange kok goro-goro kok iji semene iki tak barke sesuk jam 11 awan wayang. Oke, tenan Mas, tanpa dagelan. Nyenengke Mas, ketrima. Uga didongake ya Mas wong ngendikane piyai iki, piyai sepuh ki nek wis jam yah mene iki ibarat wong donga ki mandi-mandine ijabah. Muga-muga warga masyarakat wonten ing Bentangan pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah sehat walafiat jasmani lan rohani. Amin. Sing tani ya didongake subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane mundak pangkate mundak gajine. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi sok ben enek menteri saka Bentangan kene. Amin ya robbal alamin. Wah nyenengke. Sing usahawan usahawati sing merantau ya didongake termasuk donatur hebat Mas. Muga-muga usahane lancar ngrembaka berkah barokah rezekinipun. Amin. Kebak donga ya Mas. Nggih amin. Pangger donga becik nggo liya engko balik apik ning awake dhewe. Nggih. Ngoten niku alhamdulillah. Apa pripun Mas? Nggih, kula dongake. Dina nyuwun donga napa? Kula jasa dongake wong lho niki. Tak dongake rezekine sampean lancar. Nggih, gek rabi. Amin. Dereng rabi ta? Dereng. Nggih, ngerti aku Mas. Nun. Napa? Oh, nggih. Sampeyan daleme ngendi? Wonosari, Bentangan napa pundi? Senes Bentangan. Oh ya engko wae ya. Ya ora ngono ta. Maksudnya ya engko ngoten lho maksudnya lah ya ngono ta Mas. Menyapa niku penting. Akrab niku penting. Tegese tresno ki ora mung lelair anu apa njabane tok ning lahir lan batin. Ngeten iki Mas kabeh kudu ditampa. Bentangan. Nah, ya. Persukukatan apa perguro? Malah kayak jeglongan. Lah iya ta, harus Bentangan. Persukukatan. Bentaun nggih. Kuwi mesti engenekke syukuran, kumpul wargane ngetokke guyub lan rukune. Nggih. Kuwi tanggapke wayang pinangka hiburane. Nggih. Nah, nganti dhisik sakyahene trah Pak Anom Widodo sing kasuwun nglipur masyarakate. Ngono kuwi Mas. Meletik ya? Meletik bengkel las ora meletik. Kaya golek gawean yahene kok isih kon ngoncek-oncek ya. Ya, yo men gen anu baku ki pas apik nggo Bentangan sukses nggo Bentangan. Nggih. Ngoten lho Mas. Eman-eman nanjake mening-mening kaya ngene iki kok. Nggih niku. Monggo sinten nggih. Mbak Dewi kuwi ya oke. Ya role ya nduk Dewi cebret ya role. Aku nek karo iki cebret kok lha piye. Iki ketemu niku ora mung ning wayang, ya ning campur sari, ya ning